Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Roman PC, guys. Kali ini akan menyeting sendaren Mika yang pinggirnya ini dikasih pita kado. Untuk pentangannya itu memakai kayunya kayu waru gombong. Ini mau mencoba suaranya seperti apa? Eh, dibantu, guys. Oh, gak dingin lagi, gak tau sih si nganu lagi. Kok nggih kaku? Iki sing duwe, guys. Kak sealus iki. Oh, iki tuh nganu nih iki. Iki sedang jajal sing duwe. Ya. Ini ganjalan, Bos. Berbeki tanggane. Heeh. Jajal tonggo-tonggo iki keberbeken apa ora lek jonane sendarane iki. Eh sing ndi iki, guys? Kok ndi? Kompane nggone ra kurang jembar lho, guys. Ini guys. Sini guys. Mademe. Mademe. Oke, inilah. Sing duwe ngene iki. Lu penak rumah sapa ning ngandeng kuwi lek yo. Yo penak to, ngetrai tangane. Mikir banter. Wis sapa nek gak rata. Yes, sekian dulu dari video saya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Oke. Oke. Subscribe, like. Ojo lali, jubrek, like, komen.